Kancaku kula latihan ngiyai khutbah Idul Fitri engke. Wong khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر napa كله. Pokoknya sampai nak poso Ramadan, terus poso 6 dino saking Syawal, pun padha karo poso setahun, terus nerangno fadilah. Bareng tamune tanggal 3, tanggal 4 do sowan, do poso. Kiai ini mongan mangan ro karo. Disomasi. Monggo-monggo didhahar, kula poso anut jenengan, malah jenengan ra poso. Ora gathuk, Mbak. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro Gus, nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek ora nglakoni ra ketara. Kowe kiai ajaran engkek. Mbok wis menengah. Susah Idul Fitri khotbah bar puasa Ramadan wis apik, pira-pira gelem po. Poso muga-muga dosane di sepuro bar apa dalil ora samal. Malah disomasi akhirnya apa? Wah ra gathuk Pak sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, ruwet deh. Paham ya? Ini sing badhe kula terangaken masalah-masalah kebenaran yang malah menjadi tragis untuk agama. Ya. Kesalehan-kesalehan yang justru menjadi tragis bagi napa? Agama. Niku zaman Rasulullah disebut kaum Khawarij. Tiang-tiang Khawarij niku soleh, soleh kok. Sedina-sedinane mau deres Quran tok salat tok. Wes deres Quran salat, deres Quran salat. Wes pokoke ora tau ora salah. Darani wong zina ya kafir, darani maling ya kafir, darani koruptor gitu kok. Kafir. Kok dekne ku soleh. Soleh ibadah wajib, ya soleh ibadah napa? Sunat. Tapi jare Kanjeng Nabi soleh sing model ngene wajib diperangi. Mulane anggere kiai soleh nemen-nemen niku malah salah. Karena apa? Ini bahaya bagi agama. Soleh nak berlebihan itu bahaya bagi apa? Agama. Sama tak cerita nih. Kelompok Khawarij itu lahir yang teridentifikasi oleh sejarah dan sudah diramalkan oleh Rasulullah. Niku zaman Ali. Dan yang paling banyak mendapat khitab tentang Khawarij adalah sinten? Sayyidina. Ketika Ali perang dengan Muawiyah, dan karena perang maka saling bunuh, saling tikam, saling menghujat. Orang-orang soleh itu risi. Roh Ali yo risi. Jarene pemimpin Islam, tokoh kok penggaweane perang ngrasani wong tukaran. Roh Muawiyah yo risi. Jare wong soleh pemimpin kok penggaweane perang ngrasani. Artinya dia terus merasa paling soleh dibanding Ali, dibanding napa? Muawiyah. Kene darane Ali yo gento, darane Muawiyah ngene apa? Gento. Darane Ali yo kafir, darane Muawiyah kafir. Akhirnya kelompok ini meyakini bunuh Ali ya ibadah, bunuh Muawiyah ya napa? Ibadah. Akhirnya kelompok ini orang-orang soleh yang keluar dari tatanan Ali juga keluar dari tatanan Muawiyah. Walhasil akhirnya bikin gerakan untuk anti Ali, untuk Muawiyah. Bahkan ketika Sayyidina Ali kirim pasukan ke mereka, sedang do deres Quran. Saurip-uripe kok deres Quran, poso, tahajud, enggak pernah salah. Tapi Kanjeng Nabi, makanya ini aja sampai salah paham. Dipeseni Ali dipeseni, nak ana kelompok ngono kon merangi. Sause iqamatil hujjah, sause mendapat penjelasan. Iki ampun nganti salah paham. Sampeyan salah paham neraka tenan. Mboten niki malah. Ini masalah paling sensitif dalam sejarah Islam. Mergo ngadepi padha-padha wong Islam, bahkan wong Islam soleh. Jadi kita ngadepi wong napa? Soleh. Kula wingi ngaji teng Bojonegoro nggih. Kula angger setu akhir bulan teng Bojonegoro. Tadi malam masih teng Bojonegoro. Dek dalu nggih kula terangaken masalah Khawarij. Kenapa Khawarij ini menjadi bahaya? Karena kesalehan yang tidak punya perhitungan. Jadi soleh tapi goblok. Misalnya ngeten, kula contohno ngeten teng Bojonegoro, teng mriki, teng pundi-pundi kula contoh. Misalnya tentang perempuan, perempuan itu dianggap fitnah. Semua tragedi sosial karena perempuan. Wong nakal lali anak bojo mergo katut wedoan. Kiai lali kitabe krana katut napa? Wedoan. Pejabat lali tugas kewajibane katut napa? Wedoan. Sehingga kesalehan yang namanya perempuan itu divonis, semuanya serba hitam. Harus dijauhi, harus apa. Tapi yang dia tidak menyadari, kesalehan ini tanpa perhitungan. Ketika wong soleh menjauhi perempuan, ini artinya perempuan didekati wong dolim. Dan produksinya mesti produksi wong dolim. Misalnya kok Mustafa soleh, bojo mung sitok, ora ngarah wani nambah. Anak mau loro. Artinya umpama Mustafa iki soleh, mau nglahirno wong soleh loro. Sementara wong dolim produksi kedoliman besar-besaran. Ning dalan-dalan rabi, ning dalan-dalan duwe anak. Liwat bojone, selingkuhane, perkosaane. Berarti produksi dolim jauh lebih cepat. Produksi dolim cepat, produksi soleh lambat. Paham ya? Mulane wong kok janggal poligami ora pati ulama. Ben nek soal ra wani wedi bojo jujur wae. Tapi ora usah ngait-ngaitno agama salah dalam konsep poligami. Mergo produksi dolim mesti cepet. Jajal wong dolim sitok nyelingkuhi wong piro? Paham ya? Hasil selingkuhan duwe anak, hasil bojo sing nganggo surat nikah ya duwe anak, hasil perkosaan duwe anak. Produksi kedoliman yang cepet. Produksi soleh lambat, duwe anak loro ora iso ngekeki mangan. Paham ya? Artinya andekan kesalehan ini terus main pukul rata menjauhi perempuan karena ada fitnah, ada masalah. Toh wong dolim tidak menjauhi perempuan, maka rahim perempuan hanya melahirkan produksi kedoliman. Begitu juga menyangkut harta. Wong kudu adoh duwe, adoh macam-macam. Sing sugih wong dolim, mergo ora menghindari harta. Sing soleh kuwere. Sing dolim duwe karyawan wakeh. Iso gawe kelompok niklap, kelompok macam-macam, kelabing, kelompok senam sing aneh-aneh. Sing soleh kuwere, kok gawe kelompok, nggo nguripi awake dhewe mengkas mengkis. Paham? Sehingga kesalehan anti harta punya akibat begini, nanti ke depan punya akibat begini. Begitu juga menyangkut pangkat. Sing dolim kompetisi kepengen jabat, akhirnya jadi bupati, wakil bupati, DPR. Sing soleh malah blesek, ketua RTW ra payu. Paham? Ah, padahal dalam undang-undang tentu yang menentukan yang punya otoritas. Sing di otoritas dolim kah? Kabeh akhirnya pornografi gak kriminal, semua kesalahan gak kriminal. Sing soleh blesek, RTW ra payu. Delik ning gunung wis wae wong, gasap dekne moh ora pusing. Nah, kesalehan Khawarij itu nanti punya akibat demikian. Andikan ditoleransi punya akibat demikian. Maka Nabi pesan yang Ali, orang itu harus kamu lawan, bahaya bagi agama. Kelompok kesalehan sampai apa ya, menghancurkan sendi-sendi kehidupan itu harus dibunuh. Karena bahaya bagi agama. Kesalehan tapi bikin kekacau. Nah, itu Khawarij. Kulo berkali-kali istikharah. Kenapa seorang rasul yang terhormat? Ya, kenapa seorang rasul yang terhormat oleh Allah Subhanahu wa taala disifati resmi bi sharihil alfadz ya, dalam teori usul fikih kalau sharih itu la yaqbalul mafhum. Harus difahami demikian. Artinya tidak mungkin salah karena lafadznya napa eksplisit, napa sharih. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saya tidak pernah ngutus seorang rasul kecuali punya tradisi ya doyan sego. La ya'kuluna ta'am ya doyan mangan. Wa yamshuna fil aswaq ya seneng mlaku-mlaku ning pasar. Paham? Wa yamshuna fil aswaq maknane seneng mlaku-mlaku teng napa? Kulo nu berkali-kali ngaji teng Sarang, padahal Sarang daerah basisnya pesantren. Saya itu ngomong bahwa seorang ulama itu wajib kadang-kadang jalan-jalan di pasar, ning terminal wae, ning dalan-dalan, sing wong akeh. Kenapa? Karena kalau seorang ulama, seorang nabi, seorang wali, orang-orang soleh itu tidak mengakui proses sosial yang bernama transaksi bai', itu akan bahaya bagi agama. Dia akan bahaya bagi. Sekarang tidak ada kriminalitas pencurian, penggarongan, penyabotan, pengemplangan dan sebagainya, itu baru kayak pasar. Karena pasar ini masih sesuai fitratallahi allati fataran nasa napa? Alaih. Di mana manusia ingin memiliki sesuatu harus lewat transaksi. Nah, kepengen untuk gedang goreng kudu tuku lewat transaksi. Kepengen untuk gula ya harus tuku lewat transaksi. Ingin memiliki sesuatu juga harus beli lewat transaksi. Dengan demikian ada ketertiban umum. Lah, memiliki sesuatu ingin lewat transaksi itu fitrah Allah, sunnah manusia. Karena mereka risih dengan yang namanya maling, garong, jambret. Coba kalau tidak ada pasar, orang ingin mendapat sesuatu lewat garong, lewat menjahat dan sebagainya, maka dunia akan kacau. Dan tugas seorang rasul adalah ngakui proses fitrah, proses kultur manusia yang sudah benar, yaitu ingin memiliki sesuatu lewat transaksi. Karena ini menjadi stabil, negara menjadi stabil, komunitas menjadi stabil. Sebab itu Allah dawuh wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Allah sangat menganjurkan yang namanya bai' transaksi. Itu orang memiliki sesuatu lewat apa? Transaksi. Kenapa Rasul sampai didesain sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau ndak, nanti agama dikira hanya urusan iktikaf, urusan tahajud, urusan qiyamul lail, urusan puasa sunnah. Padahal ciri utama agama adalah satu ibadah mahdhah, kata salat, sujud. Nomor dua, muamalat, ibadah sosial. Dan muamalat ini tertib karena orang kalau miliki sesuatu ingin lewat transaksi, bukan jalan pintas nyolong atau enggak. Nah, proses agama yang kedua ini diakui oleh para rasul lewat mereka itu yo gelem dagang di pasar. Semua nabi punya sejarah sebagai pedagang. Nak sing ora dadi pedagang kayak wali-wali abdal, sing penting seneng ning pasar. Mulane kula bolak-balik, kula teng Sarang wani matur, nek ana kitab kok nerangno ning pasar gugur muruah iku sing aran rapati ngalim, mesti rapati ngalim. Keliru. Wong ayate sharih kok ditentang, kecuali ayate mafhum lho. ويمشون في الأسواق ayate napa? Sharih. Dalam semua tradisi keulamaan tentang ayat sharih itu tidak bisa. Kalau mafhum mungkin yang mafhum salah, tapi kalau sharih tidak bisa. ويمشون apa? Sampai tak cerita nih. Kanjeng Nabi itu pernah ditanya. Umumnya Nabi itu kalau ditanya amal paling baik itu apa kan buat dijawab tahajud, buat puasa sunat, buat nanti ketika ditanya jawab كسب الرجل بيده. Ikhtiar terbaik itu apa ya Rasulullah? أي الكسب أطيب قال عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. Amal terbaik itu kowe kerja nganggo awakmu dhewe. Nomor loro, semua transaksi sing benar. Bai' sing napa? Kalau ngerti bai' mboten jual beli, tapi napa transaksi. Sampai nak ngalim tahkim ngerti ya, kados teng kitab Mu'in Wahab. Angger muni kitabul bai' itu maknanya kitab transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada qirad, ada syirkah, ada salam, ada apa. Karena bai' itu artinya apa? Transaksi. Jadi bai' mboten jual beli faqot, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul bai'. Nanti di bawahnya ada qardhu, ada syirkah, ada qirad, ada macam-macam. Nah, ini bai' makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu ora lewat garong, ora lewat gento, ora lewat nyopet. Lah, agama yang tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah, ini intinya ngeten. Keliru Khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara sehat, yaitu agama. Nak ngono agama iku loro, agama sing ibadah mahdhah kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi yaitu agama. Lah, Rasul disuruh ngakui sing kaya salat ya soleh, poso ya soleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. إماطة الأذى عن الطريق juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi وكل معروف juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Agama. Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dia ini itikaf di masjid. Ana wong moro pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ana wong ngaji istighosahan, kok ana wong transaksi ning gone alun-alun. Oleh ibadah kapan? Men mergawe rina wong iki kedonyan. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Lah, wong Khawarij iki dari Nabi kon merangi karena bahaya, yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah mah. Saya punya catatan hadis sahih sing diriwayatno Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagongan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali, teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja. Terus wonten cah nom gagah nggawa cangkul. Wah, ning kebun kurma apa napa. Kita serang arang marang kebun padi ora ana pari niku. Terus dari sahabat-sahabat sing niku ya cara kene kok Rukin Mustofa, sahabat sing seneng ngaji, seneng soleh-soleh. هلا يكون جلده في الله. Wah, cah iku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesalehane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi, هلا تقول كذلك. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah, ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah, wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah, anak kula kan mboten. Misalnya sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul ning sawah ya apik wong kerja. Jadi aku nganggep sukses, umatku baik-baik saja. Paham? Lah, salah kiai darani sing apik sing melok kelompok dekne istighosa, sehingga darani ana kiai mulang ora ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah, mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Paham? Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal, perempal, wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dia ini sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Apa ora lara, paham? Lah nek kaya kula kan santai. Sing ngaji ben ngaji, kalau biasa ora toko-toko sawah ke dia. Ya apik, wae tak kaya apa ya apik. Karena kemenangan agama sebetulnya dihalal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis, semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi mungkar, semua ma'ruf itu makmur, diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Nah, dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nak ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggo pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Lah mengko kiai iki model ngono kan aman. Mulane Kanjeng Nabi yo ngrasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid yo nderekno Nabi. Sing ning pasar ning dalan-dalan ning gone sawah yo nderekno Nabi. Iku ya ajarane. Malah nabine menangan to. Sing ning sawah yo nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar yo nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet, dadi supir yo nglakoni ajaran Nabi. Lho sing ora ajaran Nabi kan jiwite wong iku ora ajaran. Nek mergawene tetep ajarane Nabi lho campur aduk. Lho nek bedane rondo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi wong apik roh ya kerjane to, nakale kowe mbok ora roh ya. Paham nggih niki sing. Lho umpama kebenaran nuruti khawarij iku kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosahan, nggon masjid. Sebab itu Quran itu hampir berapa persen, meh 50% lebih cerita muamalat. Karena muamalat ya bagian dari malah dari Nabi wa kullu bai'in mabrur, dan semua transaksi itu termasuk afdalul kasbi, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki niku kathah nganggo ukuran kesalian sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalian sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong soleh kok diukur ideal. Kira-kira waras wonten senten. Lan kula ora ngarah dadi wong soleh nemen-nemen, mun sumpah lho mbek pangeran. Ya soleh sing ora nemen-nemen ae, tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing paham. Lha kula nek mulang ning sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kemis ya sunah Nabi. Tapi sunah Nabi ora poso Senin Kemis tok. Nabi juga sering nunjukno ora poso Senin Kemis, go nunjukno ora wajib. Nek ngono poso Senin Kemis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama nglakoni terus nanti dikira sunat, itu dikira wajib. Itu bahaya bagi agama, paham ya? Lho ulama iku duwe kelebihan ngoten, dekne duwe SK untuk niru Nabi komplit, ya niru nglakoni ini, ya niru ninggal. Loh, kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama, sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama Kanjeng Nabi duha terus, Kanjeng Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya entek wektune wong Islam. Nglakoni sunnah Nabi. Lho Nabi duhane misale 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean. Qobliyah dhuwur riwayat sing sahih 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Bar asar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakkadah. Lah ning nglakoni kok bodoh aja ini jek sunat, tapi kok tersangka. Dadi nek aku salat qobliyah maghrib kesane ora roh ngaji. Padahal ya sunat cuma ora muakkadah. Terus antarane maghrib ke Isya Nabi salat ngenteni Isya disebut salat awabin. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan juga sering meninggalkan. Umpama Nabi nglakoni terus pasti dikira wajib. Mari kula ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi. Saya melakukan sunnah Nabi. Cuma diperhitungan milih sing gampang. Itu soalnya aku diperhitungan jadi milih sing napa? Sing gampang. Paham ya? Aja kaya kancaku lho latihan ngiyai khotbah Idul Fitri engke. Wong khotbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita man shoma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa ka'annama shoma dahra napa kullah. Pokoknya sampai nak poso Ramadan, terus poso 6 dino saking Sawal, pun padha karo poso setahun. Terus nerangno fadilah. Bareng tamune tanggal 3, tanggal 4 do sowan, do poso. Kiai ini mongan mangan rokaro. Disomasi. Monggo-monggo didhahar, kula poso anut jenengan, malah jenengan ra poso. Ora gathuk, Pak. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro Gus, nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek ora nglakoni ra ketara. Kowe nyai ajaran engkek. Mbok wis menengah. Susah Idul Fitri khotbah bar puasa Ramadan wis apik, pira-pira gelem po. Poso muga-muga dosane di sepuro bar lha apa dalil ora samal. Malah disomasi akhirnya to. Wah ra gathuk Pak sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, ruwet dene. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya, akan bahaya bagi nopo. Karena agama nanti kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampean nomor 1 no Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wah, anak nangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi. Alasan wong lagi terus Quran nomor 1, cek anak loro, cek anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Lakukan kebaikan, Allah mencintai sesuatu yang baik. Mulane Sayyidina Ali ngamuk ketika wong Khawarij terus Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuan. Fadoro babiyahi hakaza. Niku tegene riwayat fadoro babiyahi hakaza alal mushaf. Mushafe dikukuki Sayyidina Ali. Lah iya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe nulung wong ora. Lho iya kan lucu toh, misalnya sampean deres Quran anak-anak nangis. Perkara njuk susu mbok apa. Terus kowe mau nulung karena nomor 1 no Quran, nomor 2 no anak. Lah wong soleh model Khawarij ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak ya jek deres Quran, mergo kowe nulung anak ya perintahe Quran. Ngapiki bojo ya atas nama perintahe. Toh kamu ndak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak, memperintah Allah wa ahsinu innallaha yuhibbul. Misalnya kula deres Quran, ana tamu misalnya Mustafa apa Rukin teko. Assalamualaikum Gus kula nuwun. Lho aku mesti kere kok Rukin yo ngakoni Quran. Jare Quran kon sakake fikir. Itu kan paham. Ora kok kula tetep deres Quran, wacana Rukin makhluk nomor piro iku. Lah kesalihane Khawarij ngono iku, paham ya? Paham ya? Bahaya kesalehan model ngono napa? Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi, termasuk tokoh tarekah paling diikuti sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia punya tradisi poso nerus. Wah, sak urip-uripe poso, terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Ayo dekne wis ditakoki. Krungu kula jenengan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah aku mangan baturi tamu, gajare ora kalah ambek nerusno apa? Poso. Dadi sanut ulama sing ngono-ngono. Paham? Tapi perasaane dekne tetep poso karena batalnya poso ora krana nuruti nafsu, krana hormatan. Pertamune mulai dia tetep biasa, iki terus napa kan. Ora kadung batal rokokan terus. Wis kadung ra poso, menisan rokokan terus kok ora ngono maksud. Ya sekadar pas, paham kan? Lho kok ya. Oh, kuat. Jadi sebetulnya pola-pola kesunatan yang dilakukan Nabi itu variasinya banyak. Toh kita tetap dalam bingkai kesunatan, bingkai kebaikan. Di misalnya kayak deres Quran diganggu anak-anak mbok urusi ya kebaikan. Mulane ketika Nabi kowe nak salat dadi imam sing cepet. Perhitungane Nabi fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Wa kana Rasulullah idza shalla fasami abuka asobi khaffafa salat. Mulane kanjeng Nabi kena dadi salat dadi imam sing cepet. Iku ning gurimu ana wong lemah, ana wong sing duwe kepenti. Kiai wong nganggur ra PNS. Salate suwila ra masalah, ora ana jadwal. Ora duwe napa? Ora duwe jadwal. Tapi wong sing duwe anak cilik ning omah. Ibu-ibu sing makmum kuwe duwe anak cilik ning omah mesti salate kesusu nang ngurusi anak. Kiai ini nganggur, anaknya dipatrano mboke. Ndak bisa kamu sepihak begitu, jare Nabi ndak boleh. Sholat kudu standar dengan mempertimbangkan وذا الحاجة. Dan Nabi ketika sholat kok krungu cah cilik nangis. Dan beliau sadar ibunya karena ikut jamaah, jamaah itu خفف صلاته. Nabi mempercepat sholat. Jangan sampai dikira sholat ini problem bagi anak. Gak bisa kamu katakan, loh, berarti Nabi ngalahno sholat di sini cah cilik. Lho, perintah sholat ngono iku ya perintah Allah. Saiki ngrumat cah cilik ya perintah Allah. Berarti Nabi tidak ada masalah ketika sholat ya tadi في أمر الله, ketika sekarang ngurus cah cilik juga في أمر الله. Jika agama selalu menang. Kados kiai kok kula malah ngerasa menang terus. Gus, gak ono sing ngaji kok ngerasa menang. Lho, sing ning pasar iku ya tak anggap nglakoni sunnatullah. Sing ning terminal ya tak anggap nglakoni perintahe Allah. Sing dadi kernet, dadi supir ya tak anggap nglakoni perintahe. Karena itu sedang dalam طلب الحلال. Kulo nu gadah kenangan kalian bapak. Bapak nu termasuk kiai teng Rembang karisma. Wong apal Quran dihormati. Itu paling seneng nu marung. Mbok ping dalem mau sarapan teng omah nggih kok nak teng dalan tetep marung. Mbok badhe tok omah ora lesu nggih marung kesene. Nanti ora tak. Pak, jenengan kok seneng marung alasane nopo? Wong ngerti yang Pak Kiai Nur Salim jadi misteri kenapa seneng marung. Itu cerita. Dan beliau cerita sambil berkaca-kaca. Terutama ambek warung-warung sing orangnya itu lemah, kados rondo-rondo lemah atau apa. Cerita Bapak. Nak ono rondo ayu gawe warung dan dia tidak pezina, tidak menjual napa? Diri. Itu artinya dia melakukan perlawanan terhadap sing namanya zina. Wong nganti buka warung, artinya mau nyolong, mau menjual diri sebagai pezina, mau korupsi. Dia inginnya berdagang secara normal, itu artinya طلب الحلال. Jadi setiap wong sing buka toko, buka warung, artinya orang yang melawan kezinaan, melawan maling, melawan penjahat. Karena dia ingin mencari nafkah lewat jalan normal. Dan itu sangat menolong agama, ini sangat menolong. Jadi sing ibadah ora sing tahajud tok. Wong sing jaga warung, nunggoni warunge, nunggoni tokone ya ibadah. Karena itu artinya melawan maling, melawan sistem-sistem cara-cara sing kotor. Padahal kita tahu ciri utama agama adalah ترك الحرام. Ciri utama agama mau loro tok, فعل الواجب koyo salat, nomor dua ترك الحرام. Dan ترك الحرام dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat nernak jarum barang cara ki Fuad iku, terus cara rukin nggih piring Jepang. Iku ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap ora gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe ya terus sida nyopet lah. Lah nak ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kayak nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari agama. Mulane kudu mbok regani. Ora kok malah kiai-kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak wah mak. Wah, paling gak berkenan ono ngono, wah, wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SD TK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetep tak jajan, negeri saya tak sangoni tak jajan. Kat kula nanti protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya, malah nak tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai طلب الحلال dan طلب الحلال itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet dan dia juga bunuh mental tomak. Terus nomor dua, wong disedekahi langsung kadang tersinggung, tapi kalau lewat transaksi kan terhormat karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1.000, terhormat kalau lewat apa?